Aku elek-elek karo sampean. Dasarne apa mak cilik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar. Yen yaki. Antasena. Piye, Mbak? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang bae sih, Mbak, ora usah dadak wedi. Putuku Nger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis mak cilik mundur, mboten. Mundur mboten, durung tutup ning ngajar Durna. Iki mbahku mak cilik. Wah, peduli iki mbahmu apa dudu? Lho, kok ngono? Mak cilik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampean ngewangi karo Begawan Durna. Sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tawedene apamu? Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Ah, konjur sampe nek dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sampe nek kaya gawe martabak. Dijanake. Ah, wis. Mak cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kaliyan Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wah, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampean ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepira banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa wae lah. Kene margane batimu bangga ta ayo ning. Rekake arep purun. Wah, sembune pancen celeng tenan. Nanti kena diajar sampean dhewe konjur dikarat sampean. Ah, dewate dunduri mawon. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Semban kula menawi sak mangke kapitang menika karpatan kula badhe kula dodo nanging ing semanten kula badhe anjlentrehaken menggah menapa to sababipun dene kadang kula pun Nyai Sadewa sawetawis nilar dhateng kasatriyan Bumi Ratawu malah boten sowan wonten negari Ngamarta. Yayi syukur menawi ingkang dipun keparengaken ngamuningani menapa to sababipun dene kadang kula Yayi Sadewa mboten pareng wonten negari Ngamarta. Ing satunggiling wanci ingkang rayi ing Ngamarta nglempakaken sangganing para kadang. Jangkep inggih menika pun kadang kula Werkudara Janaka miwah kembar. Suraosipun pirembagan namung muhung. Anggen kula munjuk atur utawi kula paring pangandikan dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Ingkang estunipun ingkang rayi menika boten pantes minangka dados tetuangganing para Pandhawa. Ing nyatanipun ingkang rayi menika boten trep menawi katanding tuwin katrajut dhateng katrimaning gesang kadang kula kekalih inggih menika pun Werkudara tuwin Arjuna. Nanging gandeng jumenengipun Puntadewa menika minangka dados pambayuning Pandhawa. Mila kados menapa kawontenanipun kula kedah saged tuwin kula kedah wantun dipun dapuk minangka dados tetuangganing para Pandhawa Kaka Prabu jumeneng wonten negari Ngamarta. Inggih Yayi. Lerking pirembagan sak mangke dumugi wonten anggenipun sampun sami nampi kanugrahan kamulyan derajat pangkat tuwin kawibawan Pandhawa mboten kekirangan wimbuh sak mangke Pandhawa gangsal jangkep sampun kedugian nampi wahyu minangka dados kekuwataning lair batosipun para Pandhawa. Kaka Prabu Prisa piyambak selaminipun gesang ingkang rayipun Puntadewa menika sampun kedunungan wahyu inggih menika pun wahyu dharma. Duk nalika wonten kraman wonten negari Ngamarta satunggiling brahmana yaksa Kaka Prabu Tantu kemutan inggih Yayi wahyu dharma
ingkang sampun mapan wonten ngandhipun Nyai Prabu Darma Kusuma wondene kadang pun Werkudara menika manah langkung katrimah gesangipun krana piyambakipun sampun saged amanggihaken ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit ingkang inisik dening Sang Ruci Bathara mapan wonten satengahing samudra jenyatanipun titah ingkang gumlar wonten ing jagat menika awis-awis ingkang saged pinanggih kelawan ingkang nyipta sarta saged pinanggih ingkang maha kawasa kejawi amung kadang kula pun Werkudara sakmenika kadang kula Arjuna sampun marambah makaping-kaping pikantuk ayu bebasan sampun boten saged kawicat ing driji wahyu menapa kewon tinampi dening kadang kula pun Arjuna wondene ingkang pungkasan Arjuna nampi wahyu lalanging jagat lan curing bawana inggih menika ing winastan wahyu Purbaningrat Koko Prabu gumarenggeng pirembagan antawisipun kula lan para kadang satemah dumugi wonten kadang kula Sedewa piranganipun Pandhawa ingkang dereng kedunungan wahyu menika namung kadang kula kembar mongko antawisipun aku lan Sedewa menika kalih-kalih ngatunggal bebasan raga loro nyawa setunggal nanging sak mangke kula mboten wantun nyendu dhateng menapa ingkang pirampan dening kadang kula kembar nanging dumadakan rayi paduka ing Jodipati tumuntun paring dawuh kelawan kadang kula pun kembar ingkang sak mangke mbok menawi dados sarana anggenipun kadang kula pun Sadewa minasake negari Ngamarta krana cinacaking pangandikanipun kadang sepuhipun inggih menika kadang kula pun Bratasena jagat waisaning Bathara Wayakur jagat Werkudara nggih apa pancen bener ngendikan Kyai Prabu Darma Kusuma yo takoni pancen aku sing nyendu swara karo kembar Werkudara nggih kaya ora kelingan po adimu kula Sedewa kuwi wiwit lair ditinggal mati wong tuane mongko bapakne ora ana ibune ya ora ana ingkang kudune ngomong marang kembar kuwi sira Dimas Harya Werkudara mula tratenono lambe atining kembar aja banget-banget ngono nyocok marang rasaning kembar Gusti yen kembar adiku Nekula Sedewa iki isih bocah mestine wajib tak gendong wajib tak durak wajib tak tuntun tak dunungke barang sing apik tak kon nyingkiri barang sing elek yen isih bocah nanging kembar wis dewasa kembar wis tumangkar pikire wis iso ngrumbahake asta jangkahake sikil wis ora wancine dimong meneh carane pik manuk dimabur sesaba golek pangan dhewe kuwi tumrap Werkudara mula carane Werkudara ngajari karo adi-adine ya kaya ngono kuwi tak cocok rasane ning niatku ora ndok larani atine karo Nekula Sedewa babar pisan ora ming kinarya pamecut supaya tumangkar budine supaya ingkang budidaya gayuh kanugrahan merga ya mung kari Nekula Sedewa sing durung tau entuk kanugrahan mula bareng aku matur ngersaning barep kakangku klerekke aku matur marang barep nanging sejatine aku nyenggol karo kanane Nekula Sedewa sajahe Sedewa ora dadi karepe mulai nganti dina iki wis ana sak candra lunga saka kasatriyan Bumira Tawu lunga saka negara Ngamarta ning tumrap Werkudara lungane kembar kuwi tumrap aku ora perlu digoleki lho kok sik lah kok sik dimatur yen to lungane kembar ora perlu digoleki iki sababe apa Kresna kakangku yen lungane kembar kuwi duwe kekayuan sing becik duwe kekayuan sing apik aja disakusiku aja digodho rencana wis ben tumangkar pikire nah yen lunane kembar mung bakal mebudhang banyu bening wajibe digoleki dierekake mbok menawa sarana tak wenehi swara kaya mengkono Nekula utawa Sedewa lunga saka kasatriyan Bumira Tawu sarta banjur upaya golek kanugrahan wah tumrap Werkudara nggonku nyengeni karo si Sedewa mau mujudake sawijining bab ingkang gawe pamarming ning Werkudara ngono Dimas yo mula aja mbok luputke aku pancen niat tak suarani supaya ndang tumangkar pikire
sebab tumrap aku wong sing nampa pengendikaning wong liya munukane petung ingkang ganep mesti bakal dadi pamecut. Nah yen kembar nampa apa sing tak ucapake dienggo lara ati dienggo nelongso wekasan petungane kadang tuwa ora tresna karo kadang taruna. Wah tegese bocah kuwi urung iso mikir, tegese bocah kuwi bundel pikirane, disuarani wong gerang ora dipetung ora dinalar mung dipangan utuh. Ganti cara mengkono tekan sok tuwek Nekula Sedewa ora bakal tumangkar pikire gayuh kanugrahan. Bener Yayi. Yo. Saka pangandikaning Syadi mengkono mau atur Syadi tumrapun Kakang pun Kakang mathuk lan gathuk. Nanging mbok yo sesa-sesa. Tegese sesa-sesa piye? Mulat karo kananing si kembar, mulat karo patekaning si kembar. Patekaning kembar adimu kuwi kepiye? Yen pancen ora kuat disuarani kanthi swaraning Syadi, ya aja mbok suwarani kanggo tembung sing kasar. Nanging kandhanono kanthi alus-alus kanthi becik-becik. Tresna kakangku. Perkudara piye? Kudune ora usah dadi suarani. Nek kula Sedewa kuwi wis mulat karo kahanane kadang-kadange. Lho, mulat karo kahanan kadang-kadange piye? Werkudara tau tati golek wahyu. Janaka pirang-pirang wahyu dunungan ning awake Janaka. Yen kembar ku dadi adikku, mestine nonton karo kahanane kadange tuwa. Kakang Mas Werkudara golek wahyu. Kang Janaka golek wahyu. Kok aku mung meneng wae ning kasatriyan ora budidaya. Yen tumrap wong sing nalare ganep, wong tumrap wong sing pamikire kuwi pamikir sing pinter. Para kakang-kakangne golek kanugrahan lan tantu sing tawang wonten pepalang ingkang mepalangi dhateng lelampahanipun pun Sedewa sinten ingkang badhe kapitunan. Mboten purung namung kadang ordo ingkang mangke dipun lepataken dening para kawula dening mboten saged paring pangayoman dhateng kadang taruna. Mila Koko Prabu dinten sak mangke kula nyuwun iga pertikul paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kados pundi menapa inggih Sedewa dipun rupaya wonten pundi papan lenggahipun kadang kula pun waragil. Nanging menawi Koko Prabu condong kaliyan aturipun Dimas Werkudara inggih sumangga kula kantun nderek. Nanging menawi wonten bobol boroting lelampahan alit Sedewa nandhang sakit agripun katriwandan wonten ing margi sinten ingkang badhe tanggel jawab perkawis menika lan sinten ingkang badhe anambah reraosipun kawula tumrap kadang werdanipun Sedewa Koko Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra rakenawan sesangka nalin tembek marwa sing sangka apa Sedewa aturi bloko suta kenawan Ger. Kula aturi bloko suta blakotang terus terang. Menawi panjenengan boten purun suwan dhateng negaring Astina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karu-karuan. Lho nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun prisa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika Kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang. Ngamarta ya padhang, Ngastina ya katon trontong-trontong pepadhange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yayi Sedewa nek panjenengan saged madosi tumunten saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sedewa kula budal penemban kula budal lho ra penak to nuwun sewu kaya ngene kok dienggo angel menika sing angel wonten pundi kula sing angel kula sing kesulitan angel babagan menapa ngupadi wonten pundi dherekipun anak kula Sedewa lho ngendikanipun kala wau ngertos ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pandhita wasis tenan mung kari paring dawuh Yayi Prabu utawi anak Prabu Sedewa sak menika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan mboten saged paring dawuh lah nggih nyuwun pangapunten kula mboten badhe bidhal wonten negaring Astina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu.
saged mestani pendhita ndok basa jabane putih katone suci katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan niku ngendika menapa nggih? Sithik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ingkang sekawit kowe kuwi wong tuaku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembug kanthi becik-becik, dirembug kanthi apik, kanthi rembug bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi panca bakak. Ning bareng kowe ngunekke kok Pendhita Durna iki Pendhita ndok basa. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika siripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sak mangke Setyaki mboten nderek sowan. Anane ping Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampeyan mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh sepados ndelik. Ana tenan kok. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngaten mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem, tegese anak Prabu Darawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Tetulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyaning wong sak jagat raya. Nek sampeyan ora gelem tak boyo nang Negara Kestina. Ah, nuwun sewu cetha. Ratu Darawati ku yang titis Wisnu mung kandhek ning panguncap, mung kandhek ning pekabaran. Ning sampeyan dudu titising Wisnu. Sampeyan ratu Watayangkara budine Candala. Nang rumiyin sampeyan ngarani kaya ngono dasar ngopo? Lho, dasare sampeyan ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampeyan malah gawe dadaning pasulayan perkara niki. Dak mang dadeke pasulayan. Nuwun sewu, sing dadeke pasulayan sapa? Wong wau kula niku bukan apik-apik, sampeyan sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampeyan wis ora basa karo Nata Ndrawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon? Wah, Kresna kakangku. Werkudara rasa melu-melu. Kowe arep muni yen to Durna iki gurumu to? Iya to? Kowe arep muni yen to Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mengelingke, aku ra edan. Wah, ya wis. Ya wis. Wis meneng. Yo. Nek wangi-wangi karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi apa piye? Aja kok meng kowe siswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yang ngono apa aku kudu ngruda paripeksa karo Nata Ndrawati. Lho menawi panjenengan badhe ngruda paripeksa kaliyan Nata Ndrawati kula semanggaken kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat pajake bandosa ya, ha. Ah, menawi mboten purun titen ana, karuda paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben mboten sae wonten Jawi menawi. Monggo. Tulung dateng Koko Prabu Ngastina kemawon paduka sajakipun awel miwah boten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kaliyan menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang nglerekipun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya akeh ligara. Mekaten inggih sampun pitados kaliyan kula. Jaran kula nuwun sewu wiwit mudanipun sampun minelek
dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapak Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun boten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ing kula ing Ndrawati sowan dhateng negari Ngastina, tumunten sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina badhe dipun jangka pejahipun ingkang raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yen kekuwataning Pandhawa menika dumunung ana ing pujangganing Pandhawa inggih menika Nata Ndrawati. Nek Pandhawa ora sinandhing karo Prabu Kresna, tiyang kang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinarik. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negaring Astina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila samangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari panguwasipun Begawan Durna. Inggih, nanging menawi ngantos samangke Begawan Durna bapa penemban nganti para sata Kurawa duwe ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi? Yayi. Nadyan kula namung beto kadang kula pun Setyaki, nanging menawi kadang kula para Pandhawa boten purun sabiyantu. Utaminipun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kaliyan ingkang Raka ing Ndrawati. Miwah Werkudara mboten purun dawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng Raka ing Ndrawati. Kula mboten menapa-menapa. Kula kinten Setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si adik kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pon Kakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, Mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsa, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndrawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangane dhewe. ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana. Aku ki ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing bisa diteteske wong sak nggon-nggon kuwi. Aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ilmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener Swita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskita ngesti, ngerti sadurunge winarah, ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampun lho, aja nganti kowe disebrake dadi siswane. Nek kowe disebrake dadi siswane, kuwi Swita karo sapa coba? Ora ana sing tok switane. Ora ana sing iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Wis bener kowe kuwi Swita Durna, wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki kandhani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idake sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin, Lahir batin ora kepeksa. ora. Tenan lho iki. Yo, Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? ya wis ben. Tenan? Yo ning ora tenanan. Lho, kok iso ning ora tenanan piye? Wah, Setyaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora usah ora apa-apa. Yo wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Kok ora buli lan ana kula ngrencangi paduka. Tembungku ora akeh-akeh. Mengkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula saged. Lahir batin Janaka, Lahir batos wae ora bu. ya to yen pancen kaya mengkono. Pun Kakang wong kari manut.
lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi Yayi menawi mangke ngegari Ngamarta menika sampun ketingal padhang tuwin sakmangke Bapa Durna lan sakurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta kula nyuwun pamit Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi badhe ngupaya kadang kula pun sedewa mboten pati-pati kula kondur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Praja Indraprasta menawi mboten gandeng astanipun kadang kula pragil Yai Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa Werkudara nggih dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para Sata Kurawa yo ngestake dawuh Arjuna wonten dawuh tatanan para kawularan Wadyabala aja nganti ingkang kesempyok ing ngaradan lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula wonten timbalan ora usah dadak mbok pekto nganggo atimu ingkang jero percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sawise wis paring pangandikan sagu ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta nek ngestaken dawuh budhana kang padha sing ingsun kundur ngedaton kawula ana nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangku Yayi nekula purna gatining maranggilan sanutasa kundur ngedaton jlog saking pensangganing para Banjeti manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upatiraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau mundur sang Rekyana patih undang Prawadyabala Prawadyabala saweka kebar kunang posor tambur miang suling pepandhen daludak miang bandira kakandha mawarna-warna Kakang Durna priye kabare anggone si Kakang kepengin boyong iya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora wah pripun mremban pikantuk damel menapa mboten anggen jengandika badhe boyong Koko Prabu Ndarawati kepareng ingkang putring Banjar Jungo mundur sasana Cemadung lawula kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa Bawa putra pun Surtaji Cemadung dawuh bawa merban Kanjeng Rama ingkang putra pun Swatama Cemadung dawuh dicuni wonten dawuh Kakang nyatane jebul angel dikrama apus Narendra Indrawati tu Narendra ingkang wicaksana nggih Kakang Durna nadyan kula wis gawe-gawe karti sampeka yen to rawuh anak Prabu Ndarawati dikersake dening Sinuwun Prabu Duryudana parandene nadyan kathah paweka ingkang dipun ngendikaken lerekipun namung badhe boten purun dipun boyong wonten negaring Astina terus ngantos dados padutan antawisipun ingkang ngraka ing Sokalima kula kalih Sinuwun Prabu Ndarawati wekasan kula mlajar saking Datulaya ing Wigatos namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan boten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negaring Astina tan kula badhe nampi dukanipun anak Prabu Astina menika leres lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi dipun rudha paripeksa Kurawa dipun tetapaken nek pancen Ratu Ndarawati ora gelem rawuh ana negara Astina pripun carane rawe rantas malang-malang diputung Durun krungu dhewe to Le Kurawa tekan negara Ngamarta ora mung kenak-enak kapenak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndarawati marang negara ing Astina
Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkat to. Weh, nggih. Mboten kedang klungsu menawi nderek udu. Nuwun pamunten lho mani, mboten nuwun sewu, mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidhal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Koko Prabu Ndarawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong, nek mboten ya aja meksa mengko ndak malah wonten tibaning korban malah mboten prayoga dadosanipun. Iya, Der. Nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tumuli mangkat to. Nok-non yestaken dawuh. Surtayu Kartomarmasa Tama aja wegah. Sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndarawati singkirna. Sinuwun Prabu Ndarawati kudu rawuh negara Astina. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh paman. Nggih, ngestaken dawuh paman. Mangkat to dina iki. Swatama mangkat to. Kartomarmasa Surtayu Drasatana kabeh wae para sata Kurawa ora wiji mangka siji. Dur Gempa Dursena kabeh wae klumpukna. Nek perlu aja maju mangka siji, ning maju amala dikroyok negara Ngamarta. Yen maju mangka siji kok tambah bisa menang lawan anak-anak Pandhawa sing bakal ngayomi marang Nata Ndarawati. Nanging yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Estokna dawuh Kakang Prembanduna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dursasana. Tresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kanggo mitrane ngasta kang mitrane ngastane ngasta Setyaki Wonten timbalan. Gatotkaca Wonten timbalanmu. Antarja Wonten timbalan. Antasena Piye Pakdi? kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu. Nggih. Setyaki Wonten timbalan. ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawuhan Begawan Durna. Wah. Panjenengan kok mboten paring dawuh. Menawi paring dawuh Durna dugi mriki. Marem ati kula. Oh sik, urung ana perkarane kok wis marem ki ngopo? Kena-kena wae ning nganggo perkara. Dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa ku mesti eneng perkarane kok penak nggone ngrampungi. Lho iki. Lah iki eneng perkarane. Perkawisipun Aku arep diboyong ning Astina. lajeng Koko Prabu kersa menawa boten. Ora. Durnane nesu. Iki metu njaba, sajae tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa. Setyaki Wonten dawuh. ngundurke Kurawa. Sendika ngestaken dawuh. Nyuwun diparilah. Piye? Menawi Kurawa sampun mundur, Durnanipun ketinggal parang dipun ajar. Piye Werkudara? Entuk, aku sing entuke wis. Wah, caedan. Sing ditakoni aku. Kowe sing wangsulan. Lho aku rak manajermu to, Pak. Entuk, Mak Cilik entuk. Setyaki wonten dawuh Mas. Kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu. Nanging aja banget nggo ngajar. Penda-penda aku weruh kowe ngajar Durna lek mung ngajar sak penakmu dhewe. Ora nganggo rasa kamanungsan. Sing jeneng wong ngajar wong nganggo rasa kamanungsan ki carane piye aku tak takon. Wis, nek ngantem wong terus, "Hi, kowe ngono ki?" Ayo ora lara kok ya ben ngono kuwi ora. Entuk boto keproke boto, entuk gendeng keproke gendeng. Nek cara aku sah. Wow, medan. Anake wong gemblung. Malah males. Werkudara karo Antasena ki nek gojek kok mesti kaya ngono kok. Mangkat to. Lho niki ngestaken dawuh Gatotkaca Antarja awak
Watana makmu cilik. Lho nggih ngestaken dawuh paduka Prabu. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ulun anggono magawe gelarira wang-wang kaget lah Setyaki dasar para nyata Surtayu ya ayo di Begawan Durna ulungna tinimane tak obrak-abrik barisanmu lho aja ngawur gawar-ngawur sing kudune tak rangket ki Ratu Ndrawati mung diboyong marang negara Ngastina wae kok ora kersa kok le bedak-bedake temen antaraning Ngamarta lan Ngastina rasa kakean durung tanpa guna ora pura kersa tedhak marang Praja Ngastina Surtayu kaya arep ngruda peksa lawan Kanjeng Koko Prabu Ayu langka ana dhisik bathange Setyaki lho wani aku biyen wani saiki wani ora ana jamak umraing sencaki wedi karo para Satakura babu baru ora minggat untapke marang kayanganing Bathara Yama Dipati maju jangkah dibantangan ora dadi kandha jundang Raden Setyaki kene marganing patimu maju Surtayu Gatot Kaca Siwa Kartomarma monggo Ratri mundur ora bakal mundur Dai ngaten kula kedawantun kalian panjenengan kok kan bakal mati ha Antarsa Swatama Edan aku kok entuk iki ya Pakde Durmagati Antacena ya kaya aku sing tekaning pati jelas aku ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekaning pati pengen urip mundur lah ijo kula gelem mundur boyong Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu lak gelem tak boyong ning negara Ngamarta lawe lantas palang malang putung waduh ngecek banget iki ayo kaya Pak aku sik sing ngantem manut ayo kowe kaki mati dening aku wah edan mati kowe pecah jajamu seplok kowe modal edan kowe ana apa to kowe
nyatane ora apa-apa nyamburinya. Unman awi wangsul lha bali piye Kurawa niku akeh kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang ketemu sapa kowe iya pinanggi Setyaki Setyaki sajaipun nesuwe banget mripate abang mendem kok mboten mah nesu Setyaki niku mboten tau ngombe minuman keras niku mboten laku nesu kula ditantang langkauna bathange Setyaki kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu pecah siramu panggau tayone diadi man aku ya weruh kok nggih kowe ketok mulih mutrampil ning pisanan nggih kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun bela Surtayu ki meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak karo Setyaki kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh nggih ming pisan niku bar niku sampean pirsa dhewe kula diajar Setyaki kula jotos mboten dirasake kula nyaut tumbak sing nguncalke tumbak sinten man aku nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel pancen tak sengaja kena cengelmu to kenging untung ming alon dadi ming tatu sithik kula tumbak ngiwa endonengen kula tumbak nengen endo ngiwa Setyaki uncali godo candak saut sabutke tumbak kula cleng suarane kemenclang mledhek metu genine mboten suwe tumbak kula disuntreng kalih Setyaki di apa disuntreng disendal ngono lho disendal karo Setyaki mencelat munggah godo mampir teng sirah bruk ngono kula mendelik mripat kula pindhane nggon cengel dies gebuk nggon rai prol rumah sakit pundi man ada ajeng priksa mripat kula nggo nyawang napa-napa kok loro niki wae kula jamun karo sampean kula nyawang sampean kaya kirik brek kartong anu Surtayu ki nek karo aku jan ketok kaya dem-deman musuhmu ya Setyaki pun ganti sapa Giatuk Kaca kula wanek-wanek itu kula antem mboten napa-napa kula didak sikil kula megap-megap sikut rai kula rasane kaya arep semabut bar niku kula dipolong gantang dheweke nyaut kula nyamber ora kena tak ece samber bathuk kula mek ngenten iki man ngene iki kula wis kalah gumen ke aku ya Kartomarma ki makne gedhe kok kalah karo anake lho kok iki akeh men to sing maju inggih man mungsuhmu Antarja minganggo tangan siji isin kula man satemene anak pendhita ampuh kok mung di tangan siji karo Antarja asem Setyaki dudu ketemu Gatotkaca salah Antarja luput ayo bedhen coba mas ora ngerti Antaséna kula ketemu Antaséna niku wis ati kula wis telatapan mesti modal kula ning kula wane-wane kula antem diel-diel ra apa-apa dhek balik kula antem gencengel diel-diel gak apa-apa dugang cangkem kula mas cangkemmu engko diel wonten kula telatapan nganti bengok sloban wah dibampet nganggo sikil cangkem kula slup legi oh entuk bal gawe ketape no Mbak ora ngerti aku ngletak candha awak kula cok banteng teng lemah cuwil kontal nganti tekan gen kempul oh nika kalah mundul ah iya
Antasena bayi iki sore kowe makne gedhe nek cara aku izin. Aku lho kok biasa, Man. Izin apa nggo izin nyatane kalah kok izin. Ala yo muntul bangane modal. Mbok yo wis niku mau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ora jan dadak ngongso-ngongso nek la iso ya wis. Lungsuk-lungsuk nek melu udu. Aku lho pun maju pun udu. Musuh Antasena ya wae. Ora sembarangan lho musuh Antasena niku. Ora saben wong wani, Man. Lah sampe sing tuweke lawani kok. Muni wani ngono tak undake wonge. Muni yo. Aku ora perang kok. Ora perang ngisane mung ngakon. Mung dawuh. Wedhus tenan. Wong tuwa dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Nur. Adimu sing isih sapa? Lho tutang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengguni. Pirawan? Maju ora le? Mungsuhe. Sencaki ana. Antarjana, Antasena yana. Ane milih sapa? Waduh. Abot kabeh, Man. Heeh. Terus Pun sekecake kula tak teng iki mawon. ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Ora usah maju Cit, wis aku malah mangkel aku krungu suaramu Cit. Lha mulane niku pun ora usah maju. Nur. Ayo maju le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih. Ning sak madya mawon lho, arek kalah ya mundur. Ora usah dipeksa, gawe lega Kakang Penemban Durna. Nggih. Antasena Pakde Dursasana ya. Bapakmu wis gila karo aku. Apa meneh kowe mung cendhenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karuan kalah lho, Dik. Ana tembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo, ning anake emoh nek kon kalah karo Pakde Dursasana. Atene dinyek wong sak kewagon aku. Antasena kok kalah karo Dursasana. Wani karo pakdemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat candak siramu tak gedroke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candak siramu. Gedroke nang lemah mecothok utekmu. Waduh. Kok luwe medeni kowe. Ayo wong Sumbar iki pokoke ngedonke mungsuh ya sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan yo. Wedi marep tak mungkur ayo antemo legane atiku wong edan oh iki piye iki menungsa kok dicip kapora kowe rumangsamu menangan apa piye anggere diantem rawuh banting aja tocos ngene iki sing ngrasake mangkele ra jamak-jamak ngantem banter pribat jamak-jamak kok dibanting ting ayo modar kowe ning ngono lho iki ra iso metu aku wis ben ning ngono wae rasa metu malah suwe kok rasane cucuk kok ya Antasena iki dicabut dicabut piye ora dicabut ku ucul dhewe edan pamuan cara kuno banget lek ngundang pamuan kenang apa Dur jebloke Antasena Man piye dicabut Man ming cabute dadak sambatan ora nyatane kaya ngoten iki Man wis meneng kok aja ubah kowe nggih ngene wae rajake jero tenan iki to awe ora diugak-ugak sik Man men kaya entreng niki ndase tok sing obah jero anteng lah ora rumangsa
Kowe ora ngene iki ora. Ora rampung-rampung. Dirangkate sing ngene. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Nek ngono tanduran dul omah kae sing rusak kowe. Ngerti lagi diceblokke urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Lah ya wis. Ora entuk ro sing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten jabuti tak ajar ceblokke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh dilompo wae. Mutar kula wani nang tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Saka wetan kok ana gerobak. Man! Man, oh sikik to tak stope. Ora usah kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Ketelises silah kula kan. Mandhe mangke. Mang mriki. Loh, terus sasana kaya napa? Niki dijeblokke Antasena. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, wis ora mati duka mana? Enggak. Wah, wis ora. Ngati-ati Pak. Sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatan nggih. Nek boten nyawi. Rada. Aduh. Kok pedes to niki? Dek Pate. Pripun? Sampeyan salah nyekel rambut. Niku dudu rambuté Dursasana. Oh, lah mula kok. Pun mundur. Kalah pun mboten sapripun-pripun. Aduh, pripun nih Kakang Tuna? Oh, nek nganti Kakang Wigal, kula sing didukani, kula tak adu arep karo. Aku njaluk kanthi banget. Mbaya mulung atimu Senjaki sagedakan iki wae, ora usah dadak werna-werna. Aku ana ono wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembukan sing apik-apik Setyaki, aja kowe aja ngepalangi Setyaki, aja ngepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna to. Mergo ujaring para pinter sak ala-alane manungsa iki sing ana apike, sak apik-apike manungsa ku mesti kabetan rasa ala. Kuwi mesti enek. Mula najan kowe sengit karo aku, ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Ndarawati. Masih. Masih, untuk dawuh nggih. Prawis diweling karo Wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep nyebut kaya aku elek-elek karo sampean. Dasarne apa Majik ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ning perkara sengit kok ngajar. Nyaki. Antasena. Piye, Mbak? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang bae sih Mbak, ora usah dadak wedi. Putuku ngger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Majik mundur, mboten. Mundur mboten durung tutuk ning ajar Durna. Iki mbahku Majik. Wah, peduli iki mbahmu apa dudu? Lho, kok ngono? Majik kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna, sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuhe Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tawedene apamu? Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Ah, konjur sampe naik dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sampe nek kaya gawe martabak. Dijanake. Ah, wis. Mak cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun boten gadhah raos tresna. Kula sampun boten gadhah raos welas asih kalian Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wah, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampeyan ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepiro banggamu dijajal. Anak Werkudara.
karo Setyaki menang sapa wae lah kene markane patimu bangga ta ayone rekake arep purun ngene pancen jalan nanti kena diajar sampean dhewe konco dikarat sampean oh demate dunduri mawon demate ngambreng kadhe karunaning kasose yane marga memalat kunto sang gondo astrat mojo Setyaki wonten ing balai aku ngaturake panuwun lho iki kok ora Budawa sami-sami dene Begawan Durna karo Kurawa wis mundur saka negara Kamarta lho iki kasinggihan mekaten aku njaluk karo kowe sawetara wektu kowe remo ning Ngamarta ya Setyaki Gusti Prabu badhe tindak dhateng pundi nyagui kelawan dawuh pengendikane Kyai Prabu Darma Kusuma aku ki nang ngupaya menyang endi Wragil Pandhawa ya kuwi adiku Si Sedewa lho iki lajeng kundur paduka bijang menapa yen wis bisa gandeng kundure adiku Wragil mesti pun kakang bakal bali marang Raja Ngamarta lho iki ngestaken dawuh sembahku lek ngendharaken jengkar paduka Kresna Werkudara piye apa aku dikebarengake melu Yayi si adi lenggah kepenak bae marang Raja Ngamarta iki dadi kewajibaning pun kakang yo pandongamu wae aku bisa ketemu karo adimu Wragil tumuli iso tak kanthi kundur marang Raja Ngamarta mung tansah memuji kersane Gusti muga-muga apa penjangkaning Kresna kakangku bisa kelakon pun kakang budal yo Kresna kakangku ya jagat mangestungkara sodhe selikur dina lan obat Jaramaya wonten dawuh Pandya Betari tangan Marawati bolo baju barat aja ning padha saur manuk merga dina iki kayiwanganing dandang mangore ya kuwi ana titah ning sowan ngapian loro ora pangling Begawan Durna Jaramaya i kasinggihan mekaten Pandya Betari dumunten sak mangke kula aturi amiji dhateng sowanipun pun Begawan Durna wonten ing kayiwangan dandang mangure Durna padha kanthi raja sak praptamu kula Kumbayana tansah winantu ing suka basuki sowan kula Pandya Betari nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk iya Begawan Durna tak tampa gawe gedhe ning atiku ora lihat pangestu tampanono ya Kumbayana kula pun tinggal jimat paripe dayanana ing kasantosan mugi amawahono kabagyaning gesang kula Pandya Betari Begawan Durna eneng apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan kita ana wong wigati mara gage matur ingkang terwaca yastunipun namung badhe munjuhaken nasa Pandya Betari lerekipun atur kula menika kala wau sejatosipun namung kepengin sanget nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Pandya Betari supados samangke ami tulungi dhateng jasad kula Pandya Betari lire piye dene sira matur ingkang kaya mangkono oh nggih amarga
amargi dinten sak mangke kula nampi sasmitaning Jawata. Bilih Jawata menika badhe matedhaken kanugrahan inggih menika Ki Wisnastan Wahyu Setya Wacana. Monggo sinten ing kedurungan wahyu menika kala wau menawi pujangga badhe lantip panggraitanipun titis panerkanipun. Nanging menawi menika Nalendra saengga sak mangke menapa ing dipun ngendikaken dening Nalendra menika kala wau saged sinulat lan tinudarsana dening para kawula dasing. Titis pangandikaning Nalendra titi ing samukawis lir. Iya Durna. Monggo natunipun kula menika dados pujangganipun para Sata Kurawa. Kula menika dados pujangga negari Ngastina. Mila adreng anggen kula kepengin kedurungan Wahyu Setya Wacana Pandya Betari. Namung kula nuwun sewu. Sareng kula petang-petang mengsah kula ing badhe anggayuh wahyu menika kathah lan ingkang ngawrat mboten sareng kejawi namung Nata Ndarawati inggih menika pun Prabu Bathara Kresna. Monggo nalika semanten kula menika badhe ngrimuk dhateng penggalipun Nata Ndarawati ing pangajab kula apus krama supados badhe kula boyong wonten negari Ngastina nanging jatosipun namung badhe kula krenah pejahipun sabab menawi Nata Ndarawati tasih sugeng wonten ing alam padang tasih gesang. Arep tentu kula mboten badhe kesempatan gayuh Wahyu Setya Wacana menika kala wau Pandya Betari. Mlengking saking menika gandeng kula sampun budidaya mboyong Nata Ndarawati parantine gagal. Kula nyuwun senjata pitulung saking Paduka Pandya Betari Durga wonten sukale lan ing penggalih. Mitulunge dhateng jasad kula kados pundi srananipun pados Paduka saged mboyong Nata Ndarawati wonten ing dandang mangure. Mangke kula piyambak ingkang damel srana pejahipun Nata Ndarawati menika Pandya Betari. Diaturmu mongko Nata Ndarawati iki titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu kuwi angel dijangka patine Begawan Durna langing angkat adreng rasamu ngono kepengin mateni marang Nata Ndarawati. Ya ta gandheku wis nyuwun senjata pitulung karo Betari Durga. Aku ora bakal wegah. Kanthi srana mbudidaya supaya Kresna iso tak boyong marang dandang mangure. Nanging mengko yen tekan dandang mangure aku ora bakal melu-melu bab patine Kresna. Oh, mangke menawi bab pejahipun Nata Ndarawati kula ingkang tanggal jawab. Kula ingkang sagah nanggel dosanipun lan kula ingkang pesagah mejahi Nata Ndarawati. Yen mangan kaya mengkono. Sak jagat alat pramudita iki ingkang diajari dening Nata Ndarawati. Lan Nata Ndarawati Kresna kuwi ora bakal wani kalawan katange ya kuwi Prabu Baladewa. Mula tira semengko aku tak membo Nata Mandura. Wondene Jaramaya ndak dawuhi supaya membo Patih Mandura ya kuwi Pragata. Mengko ngendi ketemu marang Nata Ndarawati? Bakal ndak kanthi prapta ning dandang mangure. Yen lumrah Nata Ndarawati ora bakal duwa marang keparange kadang Werda ya kuwi Nalendra ing Mandura Durna. Lole. Kancak mleguduk swalu gembol sumorante semolole hawala. Menawi setra mekaten Pandya Betari dinten samangke monggo ratri saleh wujud kados Nata Ndarawati. Panginten kula Nata Ndarawati mboten badhe saged nduwa dhateng paripun ing Alaka Nata Mandura. Maragage sawangen Begawan Durna aku tak saleh wujud Nata Mandura Durna. Wujud Nata Mandura kados mekaten Pandya Betari. Begawan Durna iya. Jaramaya wonten timbalan. Aja wedi kangelan sira gandya wujud kaya Patih Mandura, Patih Pragata lan ngestaken dawuh. Kanthi kaya mengkono ora bakal ana Subriya, Ratu Ndarawati ora bakal boyong marang dandang mangure. Inggih, ngestaken dawuh sinuwun. Mlegutuk suara gembol sumorante. Marem raos ing manah kula. Kanthi wujud kados mekaten menika Paduka Pandya Betari boten badhe saged duwe Nata Ndarawati boten tentu saged andhuwa dhateng keparengipun Paduka Pandya Betari ingkang sampun wujud Nata Mandura Pragata. Wonten dawuh sinuwun.
bantu kelawan Begawan Durna boyong kelawan kadangku Taruna ing Ndorowati. Kyai Prabu Kresna ngestaken dawuh. Durna, kula wonten maringa dawuh. tunggu sawetara ning Dandang Mangurik. Tak golekane adikku Ratu Ndorowati. Sawise ketemu bakal takon manjing Gendhoga. Kanitara mengkono ora bakal bisa Kyai Prabu Kresna wal saka jroning Gendhoga. Mengko Gendhoga dibuka yen wis prapta ning Dandang Mangurik mung kari mateni Ratu Ndorowati angel mijet wae nganti suwe banyu sinari. Waduh sampun persasat kadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna. Balagono wonten dawuh Buddha dina iki sawawi kula dherekaken lho. Merainosmu bang dinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sagatar kene donga engkong ler wong sing pine panca apa toking ayam wono Mas Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rot mboten pangling menika kadhi sowanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang. Tumuli katimbalana menawi wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadhak Kakang Rudalengga ingkang langkung mrayogi. Inggih ngestakaken dawuh. Kresna padha kanthi harja saprapta kita kula wayah ulun Dwarawati. Tansah pinanganing kawidadane ing sambikala pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun nampa. Agarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tamanana. Kula pun ningga jimat paripe ndayana ning ngasantosan. Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara. Pukulun njumbuhaken kang sasmita ingkang sampun kula tampi. Bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika ing Nastan Wahyu Setya Wacana. Mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika Wahyu Pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndorowati menika sampun sinambiran pakaran menangga dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukalilaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang mayapun Kresna pukulun miatangening kalanggang artina lir kakonang surem sorotetan padang kasoran pajaring purnameng gegono ing wanter bila sowan wonten ing Kaiwangan Nedya nyuwun tumedhaing Wahyu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah midhanget aturipun nata ing Ndorowati
ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila singga oncat saking kayiwangan. Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake lan panjenengan ulun nanging yati kabeh wis pinantra anut gegolongane kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun wahyu setya wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumulya uncap satemene wahyu wis ulun sengker madyaning angganing pukulun Bathara Gurya ulun pribadi nanging samangka teka uncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning wahyu setya wacana Kresna. Pripun Di Kakang Narada kula mboten saged matur menapa-menapa jarsaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Dalah Kresna sampun kekaya langsung dhateng kayiwangan dene wahyu oncat senenganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada monggo dipun prisani babaring lampan menika Kakang. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung iradal nganti diubeng-ubeng karo playuning wahyu setya wacana. Setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungsa mono diwenangake budidaya mbok menawa srana pambujungku marang wahyu isa kecekel lan isa mapan ngangganing Natandrawati dene ora aku wis nyelenggana lho. Ora pancen Koko Prabu Mandura kok. Karo Kakang Patih Pragata, mung adat ing Lupi wis lakon. Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak. Nganti awan Patih Pragata mesti ora keri gajah. Puspa Denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa. Bela dalah. Tanggap Natandrawati nalika semanten puspuninga bilih menika panjalmaning mungsa sigra banting sumping wujud Natandrawati. Yai Wab. Ribala Dewa Narpati duwe narek swara Kresna kalangkung tresnanira ing waladar Kresna. Lah kok siate mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki Koko Prabu. Estunipun mboten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat ngresati budidaya supaya iso pinanggih kelawan kadang kula pragil. Koko Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring dawuh. Malah kepasang Yogya katuji ngrudripun Kakang ketemu kelawan Siadya ning papan dene. Ngerti yo? Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Siadya prisa nalika semana Bapa Penemban Duraswana negara Ngamarta bakal mboyong marang Siadi nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kalawan Siadi. Kresna kaya aja selak. Yen kowe wani duwa keparenging pun Kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Rata Mandura? Nggih sinuwun. Kula aturi bangun mitra dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak ganti menyang negara Mestina.
Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Yai Prabu Kresna, wah lah bakal nampa duka. Mrengaten monggo Kang Prabu kula dherekaken gosik supaya ingkang rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa. Siadi manjika gendhoga wae. Ngaten Kang Prabu ya. Inggih ngestaken dawuh Kang Prabu. Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung pilah ing Mas Tunama sidam sekaring bawuna langgeng Raden Sediwa ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba mung ngangganing Raden Sediwa. Mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana. Satemah samengko nadyan sira minangka dadi ragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk iwastu. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang iki bisa mbangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocoke. Dume tulisane mbangun kasatriyanku. Kakang mbangun kasatriyanku. Sah. Sah ya kan. Njaluk lakon ora ana lakone kok do dijaluki ya marang kene iki bingung lho golek. Iki wis gathuk ya, Truk. Wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyaning Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya kowe Truk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, kok Prabu Ndarawati kok tindak mrene? Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Koko Prabu ngaturaken sembah bekti kula punja. Iya, Sediwa tak tampa. Pangestunipun Kakang kula pun dinggo jimat paripik. Koko Prabu bujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa. Pun Kakang sinambiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi. Siadi tindak ngendi? Nggih, dipun boyong dening Kakang Semar urip ngupaya kanugrahan. Lho, ngupaya kanugrahan inggih
wis entuk gawe sampun ora Bu ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayi pun sedewa syukur Yayi syukur pun Kakang melu bungah ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayo kondur ning Ngamarta monggo Kang Prabu kula dherekaken Durna kula wonten dawuh Pandya Petari ngantos sumengklu nanggen kula ngentosi paduka Pandya Petari kados nentani sirming palwa gabus kemambang ing Sila Kresna ning aja kuwatir ana coba sawangen gendhoga ning ngarep aku iki kira-kira menawa isine apa kula piyambak mboten mangertos kowe kandhani ya Durna nggonku wujud nata mandura gampang banget nggone ngrimuk marang Nata Ndarawati Wakasana Tantarawati apusi lakon mlebu jroning gendhoga dheweke wis mapan ning jroning gendhoga iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Lho, menapa saestu menika isinipun Nata Ndarawati? Batobat, mula tak bukake tontonan Begawan Durna. Das pundi Pandya Petari das pundi lho tobat lah kok arti ora digamana jroning gendhoga kok isine mung sumping lho wonten gendhoga isine namung sempak sumping pendhita ngawur sumping kaya sempak Durna ya ora krungu isine sumping nek ngaten dipun apusi wae Kresna kakangku kaya janjiku wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya kalawadi mulanang dewa wonten dawuh Mas minggat nanti sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-ajahi dening Kakang Semar dipun everyone tojak nendi golek wahyu apa Wahyu Setya Wacana entuk gawe ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta mang presani to piyahipun pikantuk wahyu ali mboten niku ora beda to cahyane Ndara Sedewa pun benten wah ragil wonten dawuh syukur nek kowe entuk wahyu nyedarine inggih sampun dipun dukani Kang Mas ora wah bagus sonjunjung derajate karo wong tuwa besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kaya aja tok pangan mentah ning hitungan suaraku ki piye tok gelar tok gulung aja dipangan mentah sampe naik dhewe nggih sendok wayu sampun syukur Petruk kowe iki ngapa baleske kene iki rawani bales nek aku sing langsung bales rampung-rampung wah cah bagus kok nganggo sirah tangane loro ngambil pisan tangane loro baliyo ning kasatriyan sing ora trimake karo kahananmu entuk wayu aku sing nandingi nggih ngestaken dawuh Kang Mas
aku tarantina tandara ati. Kowe mulai Kresna arep digawe apa? Kresna bakal dadi pepalang tunggon tunggahe Wahyu Setyawacana. Leno mripatmu Wahyu Setyawacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Ya Tak jaluk. wah kundur menyang Sukalima.